Gawean wengi nggodhog lontong gawe pesenan kanggo berkatan pengajian terus dilanjut pajare adang sego ketan gawe isi berkatan. Halo Ca, balik maneh ning konten Mbak Titin ya. Iya ya Ca, iki hampir jam setengah 11 bengi. Lah wayahe wong padha turu, tapi aku sibuk ngengkiri lontong. Sebenere video iki dijipuk pas wayah winginane ana acara ape pengajian ranting ning desaku. Iki aku entuk pesenan lontong sekitar 150 iji Ca. Ya bener aku ya duwe gawe dhewe. Engko ape gawe berkatan genep ana 40 iji. Tapi piye meneh lah wong iki lho dhuwit, mosok ape tak tolak. Rezeki Ca. Masih yo awak pegel tapi nek entuk duit ya tetep seneng ae dan ikilah hasil lontongku. Ancene nek diarani rekoso ya pancen rekoso cah gawe lontong iki, tapi gaweane kan mau dadi sitok mong sepisan. Di ya ora apa-apa. Singkat cerita iki mang aku bareng ngekir lontong terus turu sedilu. Terus jam 3 pajar aku tangi gawe sego gawe isi berkatan. Per omah iki nek sing anggota fatayat utawa muslimat entuk jatah berkatan genep selawe Cah. Lah nek wong oman biasa entuk jatah 15 iji. Dadi aku karo makku iki kenek 40 iji berkat. Lah timbang padha-padha gawe berkatane iki dadi tak dang mesisan ning nggonku ae. Dadi makku iki ben ora kangelan adang dhewe. Beras bar dipususi ditus terus lanjut ditapokno kaya ngene Cah. Nek aku ancen isih seneng masak ning pawon nek ana acara gedhe ngene iki. Lah ujug-ujug iki sego wis mateng ae, wis tak wadahi ember. Sepurane ya Cah, videone ora terlalu lengkap soalnya iki mau ngejar waktu karo ngeterno lontong. Dadi gaweane disambi-sambi Cah, bene tepat waktu ngono lho. Ben sing pesen lontong ya ora kecewa. Soale lontong iki ya ape dienggo isi berkatan kaya nggonku ngene iki Cah. Iki berkatku wis siap, wis tak tumpangi jajan, wis tak bungkus kabeh, ape tak deleng ning bojok siap tak ternon ning nggone acara pengajiane. Ancen acara pengajiane iki esuk Cah, dadi isuk-isuk meruput iki berkate kudu wis mateng kabeh yo. Timbang tak wadahi tas bolak-balik ngetero nganggo motor, lah aku duwe bojok langsung tak sok ning bojok kaya ngene ae, sekali angkut langsung beres.